Mulane jari Imam Syafi'i konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Nek nah, perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan ku biasa. Dadi misale mau sing marat wong komplain. Wong lungone Jakarta mobil kosong kok ora di. Lungone ku sing dukung akeh. Iya ya konco kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya dene ngono. Lah ki milih di akal nubuah be akal ngene-ngene. Ya milih akal ngene-ngene wong gak wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Mau kula crito nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lah iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda.